kopi rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku kok iya sapa ini suka iso rasaku tenang mencicip emanen pares bagus mundak kita aku ra metu lho iki remono kembangan manismu sayang aku pamit saestu yang dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal sayang kurang bakal kaya kahanane putra iya bakal setia orang mungkin mendua tersuwun sampun ana ning caline saben dina Beksa Muda Wirabala pancene lagi kon sabar ya dah jangan sabar kok nek sabar teripet ngene gitu Sabetina rasane ra karuan ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan pangan mangut lele rasane kok kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku kok iso nesuk kabeh iso rasaku tuh mencucuk emanen pares bagus mundak kita karek hatimu remono tembangan manisku sayang aku pengen saestu yang dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane